Kate nang omahe Mbak Indah rek aku rek sik tak takok wingi sapa atau arisan wingi ya. Mbak Indah, lha apa sampean? Ya wis biasa nih kilo kate mbok laraan mari rejek-rejek. Lah kok diguwak larane kek wong golek rosokan Ya kok tak dek kono. Lumayan kok kan sampean ku kate nandi? Nang omahe sampean iki lho aku. Lah apa maneh? Kok wingi iki lho. Wingi apa sih rek? Wingi arisan. Ya apa sampean iki lali ta? Terus sik apa karepe ben iku apa sik kole ku ning. Pen tuwas tak tenteni nang omah tak kira Mbak Indah iki lali ta ya apa? Tak tenteni rek. Ning wingi dikopi wong akeh. Dalam Mbak Indah iki ya apa sih rek? Pancene bener rek jare wong-wong dulure tok sing dia ya apa sih? Perasaan minggu wingi sing oleh yuk ya, sing oleh Yumin, sing oleh sapa perasaan dulur-dulure tok sing diolehno iku. Karepmu ngarani aku apa? Karepmu waduh wis esuk iki golek perkara ae. Wong sing ngobek iku lho wong akeh ya apa sampeyan. Paling anjene dulur-dulure paling meneh wis dirancang minggu meneh sapa sing atuk dulure meneh minggu meneh. Wes lakar ngono menu gak melo arisan aku wis Mbak Indah wis apa sampean iki wis aku tak mulih tak ngomongno Mbak Indah. Lah ya esuk wis digarai budrek ambek yuk tutiku. Mosok nang kene wingi njaluk olehno arisan. Wong aku yo gak wani koyo ngono sing ngopik iku lho sak pirang-pirang wong-wongku kok iso jarene sing minggu wingi oleh iki. Dulure tok ojo suka ngarani po rek. Aku ki wis jujur kan gak wedi kualat ta. Ayo sapa sing biasane koyo ngono age. Wis ojo ngrayai citoke tanggamu, grayaono citokmu dhewe. Sapa sing koyo ngono ayo.